Aku dulu senang cek pengelolaan seluruh Matang Semar Opo juga kalakon romo Juyo di sumpes Sikap dengan kormo Kompoyo siap kono lonco gegayuan sampean gegayuan menapa kemon badhe kelampahan pakon lumar saking dudusan sing kepiye menungsa niku duweni dosa rong perkara siji menungsa dosa karo sing gawe urip dosa kan Gusti Allah loro menungsa duweni dosa kalian alam duweni dosa karo sing gawe urip Gusti niku maha pangapura nadyan topi tunggunung dosa sampeyan tumpuk undung ning yen temen tulus ikhlas saka jero ati nyuwun pangapura tetamtu Gusti badhe paring pangapura naminipun nggih mawon maha pangapura cara pesantrene innallaha ghafurur rahim ngoten nggih Pak iya jenenge wae Maha Pangapura. Gusti niku sadereke nyipta titahe. Niku pun gawe pranatan pun damel undang-undang. Besok yen umatku titahku ngandang luput, duweni dosa yen pun pangapura mesti tak apura.
kula Gusti niku monggo pangapura. Ning menungso sing abot sanggane niku yen duweni dosa kalian alam. Dosa lawan alam sing dikarepke Kakang Semar. Sampeyan niku mboten ngrumangsani. Sinuwun Prabu Rama Wijaya lair cengker wonten Ngarcapada niku mboten ijen. Ning dikancani alam, dikancani anasir patang perkara, bumi, geni, banyu, angin. Bumi, geni, banyu, angin iku sing sarinane sawengine kancani sampeyan. Ndak dina sing awat-awati sampeyan, sing ndak dina ngayomi sampeyan. Niku mau sakalamangsa menungsa ora eling yen dikancani anasir patang perkara. Mula sakalamangsa nandang dosa kebak dosa sithik boko sithik sesuai tumpuk patumpuk undung. Yen kaya mangkono. Kabeh titah klairana Ngarcapada kuwi wis kinanti anasir patang perkara. Nggih. Leres. Bumi, geni, banyu, angin. Cara wong Jawa ngarani sedulur papat lima pancer-pancere panjenengan. Yen cara Islame nggih alwamah amarah utmah ingkang supiyah ngoten niku. Dadi Islam karo Jawa niku padha. Islam karo Jawa niku ibaraté tumbu lan tutupé. Aksarane wae mung kene. Ijak iyah niku mangap-mangap ya aksara Jawa niku nutup. Dulur papat lima pancer. Bumi, geni, banyu, angin sing sarinane sawengine ngancani sampeyan. Yen menungsa duweni dosa kalian niku yen ora njaluk ngapura, niku dadi titah sing apes. Titah sing apes kuwi sing kepiye? Melaku sak melaku suket godhong nyrimpeti laku krikil watu nyandungi laku sampean. Kula sakala mangsa duwit-duwit sithik nggo modal dagang ning nyatane ora ana tanjane babar pisan. Niku alam ora nyengguyung. Ketoke nabuh bacutan pirang-pirang dina. Ning ora ana tanjane babar pisan. Kuwi kok kean dosa karo alam. Bareng meh mulih dadalah bingung. Sane sulo lho, Pak. Kuwi anak baik-baik saja. Monco-monco menunjukkan sikap gitu. Perjuangan melawan Belanda itu sangat getol. Bumi geni banyu angin ngancani aku sarinane sawengine ning nyatane aku durung ate nyuwun pangapura ngene iku. Niku sing marake sampean ora tatak ora tetep. Sampean lair cenger wonten Ngarcapada dikancani anasir angin sing mapan wonten jagat wetan. Anasir angin mapan wonten jagat wetan. Malaikate Jabarala wernane putih dina pasarane legi. Kula wong Jawa niku ngerti legi niku lungguhe teng wetan. Legi niku dina sing wiwitan niku anasire angin. Wong dene sing madhep kidul teng jagat kidul niku anasir geni dewane Bathara Brahma. Pernane abang dina pasarane paing. Iku hitungan maton cara wong Jawa biyen. Paing geni sing ngancani sampeyan wonten jagat kidul. Banjur sing mapan ana jagat kula iku anasir banyu. Dewane Bathara Sambhu. Pernane kuning dina pasarane pon. Mula pon niku nggih ten lor. Wadene kang mapan wonten jagat lor niku anasir bumi dewane Bathara Kala. Kala niku tegese wanci utawi wektu.
mula mubengi bumi niku nggawa wanci sing beda ana padhang ana peteng ana rina ana wengi ngoten. Anasir bumi manggon tengno. Dewane Bathara Kala wernane ireng, dina pasarane wage. Iku wis ora kena diwai. Masa kalau bangsa wong Jawa niku mbaut nggon hitung-hitungan. Niku dasare ngene iki. Wong dene sing mapan wonten pancer tengah. Dewane Bathara Wisnu, Wisnu saka tembung wis manunggal. Manunggal lahir lan batin, manunggal cipta rasa budi lan karsa, manunggal kawula lan gustine. Kula manggone teng tengah. Pernane monco warno dino pasarane kliwon. Kliwon teng tengah. Wong Jawa wis ngerti adat lumiyo. Bocah yang kelahirane kliwon niku sok kala wong sok gampang entuk jodho. Mergo ning tengah. Ngalor cedhak, wage cedhak, paing cedhak, legi pon cedhak. Kok tak takon, Pak? Ya petuk takon apa? Kok kalau mongso itu hitung-hitungan sing diarani gering ora itu omah-omah niku lho. Kuwi weton wage karo paing. Wage mapan ning lor, paing ning kidul. Nek ora kabeh wage karo paing ora judu iki ora gur Slasa wage karo Setu paing. Mergo Slasa wage iki 3 karo 4 7 Setu paing 8 sithik dhewe karo akeh dhewe iki ra itu. Mboten nggih. Lor karo kidul niku ora iso judul ya nek sithik dhewe karo akeh dhewe. Iya. Iya layak kutub apa iki magnet kutub utara kutub selatan iki digandok-gandoke iki ora gelem akur. Ah iki sing bukti nyata. Kula suwun. Kula suwun panjenengan sing Prabu Rama Wijaya supaya luar saking dedusan kalian alam. Mang madhep ketan pun pangapura lanangin madhep idul pun ngapura geni madhep kula pun pangapura banyu madhep lor pun pangapura kelawan bumi. Ngenani wadon murmurmu kelingan ngangrangan Kakang Semar Badrana matur nuwun marang piwulang lan piwelinge Kakang Semar satemah ngantep ketekad kunggonku bakal ngadepi Rahwana Raja Ratu Angkara Murka sampun titi panjenipun Wata Angkara Murka menika badhe sirna. Nggih, Ndara. Kula nderek memuji, kula nderek ndedonga. Mugi-mugi panjenengan saged ngguling yuda, tak jaluk pangestu kabeh para ngamur supaya bisa wiraspa katingal para.